Billah, amma ba'du. Yang terhormat dan yang kami hormati Bapak Kepala Desa Mentoro, yang dalam hal ini beliau lagi nembe pemulihan kedah gerah, dan juga serta perangkat desa, pemerintah Desa Mentoro, yang kami hormati tokoh masyarakat Dusun Sumberdadi Desa Mentoro, yang kami hormati Bapak RW RT seluruh Dusun Sumberdadi, yang kami hormati seluruh dan segenap kru campur sari ringkes dari kota Bojonegoro, yang kami hormati dari jajaran Polsek Kecamatan Soko, yang kami hormati pula dari jajaran Muramil Babinsa Kecamatan Soko, dan tidak lupa kepada Bapak Ibu hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, marilah kita haturkan rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada kesempatan malam hari ini kita semua bisa hadir berkumpul bermuajahah dalam acara hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80, dan juga anniversary Rumbuk Generation yang ke-19 tahun. Salawat serta salam semoga selalu kita curahkan kepada Baginda Agung Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang kita harapkan syafaat serta pertolongannya di hari akhir kelak. Amin amin ya robbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, kami di sini selaku pembawa acara mohon izin untuk membacakan susunan acara yang akan terlaksana pada malam hari ini. Pertama, pembukaan. Kedua, menyanyikan lagu Indonesia Raya. Dan berikutnya sambutan-sambutan. Dilanjutkan pemotongan kue bersama teman-teman pemuda Rumbuk. Dan berikut acara inti campur sari dari Istana Bojonegoro, Kota Ledri. Baik hadirin sekalian, untuk menyingkat waktu, mari acara pada malam hari ini kita buka dengan bacaan Ummul Quran, dengan harapan semoga acara pada malam hari ini bisa berjalan dengan lancar dan hikmat, mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya robbal alamin. Liridhaillah wa li syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Baginda acara yang kedua, menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya yang akan dipandu oleh saudari kita Ibu Nurwati. Iya. Monggo, lagunya sudah? Iya. Hadirin dimohon untuk berdiri. Ya. Monggo. Ya, kami mohon dengan hormat hadirin
semua untuk dimohon untuk berdiri. Ya. Hadirin dipersilakan untuk duduk kembali. Ya, acara yang berikutnya sambutan. Sambutan yang pertama yaitu sambutan Kepala Desa Mentoro yang dalam hal ini akan diwakili oleh panjenenganipun Ibu Umi Nursita selaku Kepala Dusun Sumberdadi Desa Mentoro. Kepada yang terhormat Ibu Umi Nursita, Vina Umi Nursita, kaula haturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Yang terhormat Bapak Kepala Desa Mentoro, Bapak Badiran, beserta jajaran pemerintah Desa Mentoro, yang kami hormati para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat Dusun Sumberdadi, yang kami hormati pula Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtipmas, beserta seluruh tokoh masyarakat, Ketua RT, Ketua RW Dusun Sumberdadi, tak lupa yang kami banggakan seluruh pemuda, terutama Rumbuk Generation Dusun Sumberdadi yang berbahagia. Pertama-tama marilah kita haturkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kesempatan nikmat sehat untuk menghadiri anniversary sekaligus memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 pada malam hari ini.
Kedua kalinya sholatuhu wassalamuhu biqaulina Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Semoga kami semuanya diakui menjadi umat Nabi Muhammad, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, kami di sini tidak panjang lebar. Kami selaku kepala dusun sekaligus mewakili Bapak Kepala Desa yang pada kesempatan ini beliau berhalangan hadir di tengah-tengah kita dikarenakan kondisi yang kurang sehat. Kita doakan semoga beliau segera sembuh, amin. Yang selanjutnya, Bapak Ibu, di sini kami mengucapkan selamat untuk Rumbuk Generation, selamat ulang tahun, selamat anniversary yang ke-19 tahun. Semoga kedepannya semakin solid, semakin kompak, dan semakin menjadi komunitas yang lebih baik lagi. Tepuk tangan untuk Rumbuk Generation. Rumbuk ini salah satu komunitas atau organisasi lingkup dusun, tetapi insya Allah dipandang di luar itu menjadi komunitas yang paling besar. Luar biasa, tepuk tangan lagi. Kami turut bangga, tetapi kami mohon kedepannya attitude juga kekompakan tetap dijaga. Saya tidak sengaja tadi membaca slogan di muka panggung yang bertuliskan sing enom rukun, sing tuwa dukung. Nah, ini mantap sekali. Kami berharap ini bukan hanya slogan, tetapi juga mari kita terapkan bersama-sama sing enom rukun, sing tuwa dukung. Sing tuwa juga harus dukun, bukan hanya mendukung. Seperti itu. Kemudian nanti monggo menikmati hiburan campur sari. Oke, nikmati dengan aman, dengan tertib. Kami berharap seluruh panitia juga nanti dibantu Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtipmas untuk mengawal penonton dari awal hingga akhir, dipastikan berjalan dengan aman dan tertib. Jangan sampai hal-hal yang pernah kita lewati, pernah kita lalui yang dulu terulang kembali. Monggo lah nanti dipantau sampai akhir, dipastikan jalannya acara pada malam hari ini berjalan dengan tertib. Seperti itu. Yang terakhir, kami mohon maaf apabila nanti kami tidak bisa mengikuti acara sampai selesai karena ada sesuatu hal yang tidak bisa kami tinggal terlalu lama. Kami mohon maaf dan kami ucapkan sekali lagi selamat untuk Rumbuk Generation. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih dihaturkan. Demikian tadi sambutan dari Kepala Dusun Sumberdadi, Ibu Umi Nursita. Oke. Terima kasih Ibu atas arahan dan juga binaannya kepada teman-teman pemuda Rumbuk Generation, ya. Tapi kami selaku ya atas nama pemuda Sumberdadi ya Rumbuk Generation tidak luput, tidak lepas dari kekhilafan. Jadi kami mohon untuk dari sesepuh, dari tokoh masyarakat untuk terus memberikan arahan dan juga binaan kepada teman-teman ya agar supaya tidak melampaui batas yang sudah atau yang telah ditetapkan oleh pemerintah ataupun dalam syariat agama Islam, tentunya seperti itu. Ya, terima kasih disampaikan. Acara yang berikutnya, teman-teman pemuda kami mohon untuk naik di atas panggung, ya. Pemotongan tumpeng, ya. Monggo Mas Andi Santoso, Mas Andi, ayo naik di atas panggung dan juga didampingi oleh teman-teman pemuda untuk membantu pemotongan tumpeng. Monggo Mas Andi, Mas Dimas, ayo Mas Dimas naik di atas panggung. Coba lagi, Hafid selaku Mas Hafid, dorong, Mas dorong, ya.
Ayo Mas, Mas Hafid. Saudara SK ada? Selaku Bendahara Rumbuk, ya Mas Hafid di sini selaku Sekretaris Rumbuk dan Mas Andi Santoso, Ketua Komunitas Rumbuk Generation, ya. Monggo teman-teman untuk dibantu pemotongan kue di atas panggung, silakan. Ya, sudah ada Mas, di atas sudah ada satu kursinya, sudah ada cukup. Ayo, tuh gak disiap lagi mau. Nah, korek apinya sudah ada. Naik Mas, naik di atas, di atas. Ayo di atas Mas. Ya panggilan kepada Bahjo. Bahjo di Bahjo. Tidak ada. Iya silahkan. Pakai kursi aja ya. Lilinnya ditancapkan di atas kue, ya. Ayo korek apinya juga. Oke, sini Mas, di sini Mas, langsung di depan Mas. Langsung di depan. Monggo, Bahjo. Ayo, silahkan. Mas SK ada? Tidak ada SK.
buat semuanya yang sudah merayakan hari ulang tahun yang ke-19. Ya, ke-19 Rumbo Generation. Baik, serangkaian acara sudah kita lalui dan berikutnya nanti akan kami serahkan seluruhnya kepada kru campur sari istana dari Bojonegoro. Dari kami cukup. Ya, akhir kalam, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Ngaturaken pambagya wilujeng sugih dalu sugeng pepanggihan kalian pagelaran campur sari istana ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Ki Banu Asmara mijil saking Radio Istana Bojonegoro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng para sesepuh, para pinisepuh, praji sepuh.
ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur saha para pepundhen kang pantes pinundi kinabekten dumateng para priyagung darahing nata para sarjana sujaning budi para pangembating preju Bapak Kepala Desa staf saha prakatipun ugi dumateng para satriyaning gari minangka pandaming para kawula dasih ingkang satuhu kinurmatan para alim ulama kang tansah rinten dalu sinanding berkitab suci wahyuning ilahi minangka dados kiblating panembah kang satuhu luhuring budi kanca-kanca panitia PHBN dusun Sumberdadi Rumbuk Generasi ingkang minulya sumrambah sagunging para pamirsa kakung Sumaraputri kang dahat kinurmatan muji syukur ngersanipun dat ingkang akar jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala rikalenggan dalu punika Rumbuk Generasi atur panglipur minangka amengeti dinten kamardikan RI kaping 18 kanthi hangaturaken panglipur arupipun Campursari Istana dalu punika wonten 3 widodari Campursari Istana ingkang badhe hanglipur panjenengan sami sisih kidul piyambak mijil saking laladan bumi angkling Darma Bojo Negara Sinden kondang kaloko adat saben menika nderekaken dalang kondang Jawi Wetan Jawi Tengah kadyatanipun Ki Dalang Mantep Sudarasana Ki Entus Susmana dapun Ki Sena Nugroho dalu punika sengaja kula aturaken keluarga Agung Rumbuk Generasi Marga Sumberdadi dasar ayu sulista ing warning tapi kadya dene wulan purnama siti yen sinandra alisipun nanggal sepisan esemi jiwat mripate blalak lembeanipun blarak sepal sinten to punika sesilih kusumanipun ayu Aini Sahara Istana Campursari nomor loro mas ya angka kalih menika mijil saking laladan bumi Ronggo Lawe Tuban pesinden kondang kaloko tasik pun prawan ting tasik dateng bangku pamulangan ayu sulista ing waring edapi kadya dene wulan purnama siti yen sinandra bantuipun nyolot cendani pipine nduren sajuring lembeanipun belarak sempal sesilih kusumanipun ayu Melina Hatsari Istana Campursari matur suwun wong ayu sing nomor 3 mas iya iki Yosef Prawan iya Perawan Jahitan 5 gak umum ya mas iya iki bintang idola mas iya wis jantenan ditepungke mas iya menika mijil saking laladan bumi angkling Darma Bojonegoro dasar ayu sulista ing warni pakulitane kuning ngemu giring seminggu jiwat untunipun miji timun yen lumaku kadyatanipun macan luwe sinten to punika sesilih kusumanipun ayu Sinta Aulia Istana Campursari ayo dong dari Campursari
istana ingkang badhe hanglipur panjenengan sami. Ing satengahing pagelaran mangke badhe kasling lawak kondangipun istana Campursari kadang kula pun sak kancil kalipun sak subur. Kairing gumekaripun audio sound system RGS audio kula Ki Banu Asmara sing duwe tim Jimat. Ngaturaken dirgahayu Indonesia ingkang kaping 8 sugeng ambal warsa kagem kanca-kanca rumbuk generasi mugi tansah sukses jaya selalu. Ngaturaken sugeng dalu sugeng ngamirsani pagelaran Campursari Istana sumangga. Katen ben tasih dateng Jawi monggo mlebet dateng lapangan gor apa iki jenenge bengkok napa Mas? Hah? GBS nggih. Hah? GBS Gelora Bengkok Sumberdadi nggih laras. Nggih monggo sami lenggah ingkang sekeca nggih. Dalu punika amirsani kula sak kanca Istana Campursari.
widodari Campursari Istana. Nyuwun tepuk tangane Bu. Alhamdulillah. Dalu punika kula saged sowan wonten ing Gelora Bengkok Sumberdadi nggih. Minangka nggih menika nderekaken acara peringatan HUT RI ingkang kaping 8 ngiras pantes ulang tahun Rumbuk Generation yang kaping 19 nggih. Mugi-mugi jaya selalu, sukses selalu untuk Rumbuk Generation nggih. Pekik kemerdekaan dulu kangge warga Sumberdadi. Merdeka! Merdeka! Alah sing guri babar pisan. Mbah, merdeka. Merdeka. Nggih, matur suwun sinaringan Istana Campursari ugi RGS Audio dalu menika lumampah kanthi sponsor Nesa Laundry, Iconet, Akbar Motor, Zero 47 Teras Kota adalah CV Barokah. Matur suwun kerjasama yang sudah terjalin sampai saat ini yang tentunya mendukung terselenggaranya acara HUT RI ingkang kaping 8 sesenarakan konco-konco Rumbuk Generation nggih. Nggih, ketuane Rumbuk Generation sinten Mas Andi nggih. Mas Andi ingkang pundi Mas Andi? Mas Andi kula suwun minggah dateng panggung. Monggo. Pak Inggi rawuh napa mboten Pak Inggi? Pak Lurah rawuh napa mboten? Mboten. Perwakilan ada. Saya minta naik ke atas panggung juga. Monggo perwakilan dari Desa Mentoro, saya minta naik ke atas panggung Bapak Babinsa, Babin Kapimas, monggo derekaken. Mas Andi Ketua Rumbuk Generation kula suwun minggah dateng sasana setinggi lae, monggo. Suwun saking perwakilan desa. Kalau boleh tahu perangkat kepala dusun sini nggih, RT RW ini nggih rawuh. Berapa RT untuk dusun Sumberdadi? 6 RT. 6 RT itu semua rawuh napa mboten? Mboten bangetan. Lah ya wong 6 RT dianakne acara HUT RI kok ora rawuh. Rawuh napa mboten 6 RT? Rawuh to, lah ngoten lho jarine slogane mau sing enom rukun, sing tuwa ndukung. Lho ngono lho. Piye to iki kok gedhing aku? RW ne rawuh Mas Andi. Pak RT sedaya 6 RT Mberdadi kalian RW kula suwun minggah dateng panggung. Monggo. Buktikan kalau panjenengan semua itu bisa bersosialisasi dengan generasi muda. Nggih, sing tuwa ndukung, sing enom rukun. Nggih, monggo Pak RT berapa sini? RT 1 sampai 6 RT 1. Asmane RT 1 siapa Bu? Pak Yai. Lah iki nek Kyai delok Campursari apa ora? Padahal ya ora dosa. Pakil Pak Yai Lasmadi, monggo Pak Yai kula suwun minggah. Nggih, nomor 2 RT 2. Pak Wito, monggo Pak Wito kula suwun minggah. RT 3 Pak Nur Kozin, RT 4 Pak Amin, R5 Pak Faizin sing ke-6 Pak Bibit. Nggih, RW ini Mbah Munir. Monggo sampun kula sebat setunggal bokot setunggal nek ora munggah ya saruno. Nggih, monggo Pak RT sedaya. Dadi ben guyub rukun ngoten lho. RT ning ndi? Mas Sambako. Ya Allah, jembri wong. Lah mbok sisuk tongko bar acara lak ya iso to. Duwe sing digoleki. Ya Allah, ya Allah. Wis ora dadi ngopo, sing penting wis entuk dukungan semua RT Mas ya. Jangan berkecil hati, sebagai generasi muda harus selalu siap dan selalu kuat pokoknya. Jadi negara ini di tangan Anda semua generasi muda. Sing tua karek dukung, karek ndongake. Nah,
mbok gawe apa negara iki karek generasi muda. Ya nggih. Mas Andi kula matur suwun jenengan nimbali kula sak kanca Istana Campursari. Kula mbeta pesinden telu cacahe. Mas Andi nek kula ken milih telu ki milih sing endi? Monggo. Wis duwe garwa, urusane garwa mengguri nek dhuwur panggung ki bebas, Mas. Ya. Jenengan nek ra gelem ya kabeh rene, Nduk, telu-telune. Ya, nggih. Iki mau piye Mas kontrake? Bu kami tuwa kali Mas Andi dene ora ya. Heeh, nek heeh ya ora. Pokoke sangune kudu enek. Nah, ora metu ya banget teneh. Kene Nduk, sing tengah siji, sing siji kene kali Mas Andi. Ndak sini. Nah. Oke. Sing sapa sing duwe akeh? Kami tua sing duwe akeh. Iya. Repot dadi kami tua. Iya. Alhamdulillah bengkoke ya amba. Dina iki ditimbali ngriki kula sak kanca engko disangoni pira. Monggo, kersake napa Mas Andi jenengan? Lagune napa? Gulu pedhot. Jalukane gulu pedhot. Oke, Cok. Yang pinter nyanyi mungkin dari Rumbuk Generation. Napa jenengan piyambak? Nah, sing pinter nyanyi sinten dari Rumbuk? Nah, Bajo, ndi Bajo? Ya, ayo Mbah, sini Mbah. Ayo, yo sing Rumbuk. Ayo Cok, sini Cok, munggah Cok. Ayo Cok. Ayo sini, kasih aplaus yang terbaik ya untuk Rumbuk Generation. Ayo, ya, munggah. Jaluk serampat sih, serampat ke Cok. Ayo Cok. Sik, ya sik. Jaluk serampat sih. Iki asmane sinten Mas? Pairo sokok petek. Serampat ke Cok. Iya sik. Ayo sik. Siap. Ayo. Iki karo kami tua mbok sing sopan masa kok kami tua ping mbok seruduk ya kok iso ngono lho. Kleru. Kami tua lho kuwi. Ape nyeruduk kele kami tua. Nggih, lagune Gulu Pedhot nggih. Heeh, monggo Mas. Bolo dhewe. Bolo. Aku gak dijak bolo, Pak. Kok gak piye to? Oh, karo Mas Banu, ya ampun. Nanggape Banu ki berarti? Iya, soalnya nek wayahe jimat dengan paling ngepen nek. Sing dijak diapali ya swarane asu kuwi paling. Parawan tadi kok ya balik. Lah iya kok iso ngono barang kok ya. Ayo. Ya. Wis tak kapan? 100. Banu yo bolo dhewe. Buwong nyawa dulu.
beli akan ngati kaya wong kentil. Duit kelopo arane gelugu, isi kari dipangan ganti pitu. Sakendino isem sing iso turu, kangen riko ngomong sing kewetu. Istana campur sari, RGS Audio. Goyang Pak Lero, ayo. Perkencan campur sari. Godhong sawi enake ora kelopo ati, iki es perimo ganggu riko. Gedhong lucu sak durung diperekeli, Gusti percaya dadakan dodo iki. Gusti percaya dadakan dodo iki. Gusti percaya dadakan dodo iki. Terima kasih. Ya, ya matur suwun, Airo. Iya, entek sak gelas yo pengen ketemu Tuhan yang Maha Esa. Lagune meneh? Sudah? Oke, matur suwun. Nggih. Buwo matur suwun, Buwo. Nggih, terima kasih. Melina Keri dhisik. Tepuk tangan untuk Rumbuk Generation. Ya, matur suwun. Nah, monggo Mbak Melina iki diaturi sing nyemek-nyemek nyampur sari. Ya. Luar biasa ibu-ibuke. Wah, jantenan. Ngersake lagu napa Bu jenengan? Oh, Gerajakan Banyuwangi. Pengin joget? Monggo mbak-mbaknya sing biasanya senam iki lho ya. Heeh, monggo. Langsung minggah. Sinten mawon pasukane sapa bae? Biasanya konten Ono kene iki yo. Pasukan senamnya mana? Bu? Mana? Kok tandur? Malah tandur to piye to Roro kowe iki kok sok. Sing senam gaul ngono lho kok tandur. Lah, Oh, Mbah Roro kowe. Teh sak gelas kok pengen ketemu Tuhan yang Maha Esa. Nggih. Nyuwun napa Bu? Gerajakan Banyuwangi nggih mangke diaturke. Iki kersane Mbak Melina. Nggih, mangke menawi badhe ngersake lelagon utawi gending monggo. Ibu-ibuke Mbah ngersake napa Mbah jenengan, Mbah? Oh, sak kersa iki. Pinter nek ngene ngeten iki. Seneng ya kermanut iki seneng kaya ya. Nggih. Diaturi apa Nduk iki? Ninggalkan Tresna. Ninggal katresnan. Monggo kanca-kanca rumbuk nek kepingin minggah joget monggo. Nggih, sing penting tertib. Nggih, sing penting tertib monggo. Dari Rumbuk Generation monggo Mas Andi mungkin teman-teman yang mau naik ke atas panggung dipersilahkan. Nggih, monggo Pak. Tangis racun
Matur suwun wong ayu nggih. Niki wonten nawala serat saking Bapak Ketua RT. Ketua RT pinten wau? Bapak Ketua RT nyuwun gending pepeling. Menika kula tujuaken tiyang Islam sedaya khususipun warga dusun Sumberdadi lan tiyang Islam sedaya pada umumnya lan gending podang kuning mohon dilayani. Oke, matur suwun Pak Ketua RT pinten niki wau kang ngersake nggih. Sanesipun mangke menawi badhe nderek sumbangsi atur panglipur kanthi ngaturaken lelagon monggo saged minggah dhateng sasana setinggil sinarengan Istana Campursari. Menawi to panjenengan kagungan kersa napa kemawon pengin menghadirkan kanca-kanca Istana Campursari monggo saged sambetan kalebon RGS Audio nggih. Sinarengan RGS Audio lawak dagelanipun Istana Campursari kula aturaken kagem panjenengan nggih. Monggo Mas Kancil kalebon Mas Subur minggah dhateng sasana setinggil kairing pepiling sinarengan pun Aini Sahara Istana Campursari. Muhammadun Rasulullah.
jangkepe prayogane ditambah salat sunahe yo so Pengen dunyo wong sejen masa sing kuwasa pengen besok munggah swarga Nggih. Alhamdulillah, matur suwun saking panjenenganipun Mbak Aini luar biasa. Kebareng sowan wonten ing laladan Sumber Dadi mriki nggih Bu nggih. Pripun kabare Ibu? Alhamdulillah barokah Allah luar biasa warga Sumber Dadi adicara mengeti 17 Agustus yang ke-80 semuanya merdeka. Kurang semangat sing rada kene merdeka. Nyuwun sewu sing mik diculke sriyen Mbak nih. Mosok merdeka menenang ngene. Ibadake pokoknya merdeka matur suwun saking panjenengan warga Sumber Dadi sedaya dalu punika nggelar kajat Istana Campur Sari kepareng sowan wonten ladan Sumber Dadi mriki Mas. Paling tidak awak dhewe saka Blora ndereke ndedonga kalian warga Sumber Dadi. Nandur pari ning pinggire sumur warga Sumber Dadi muga-muga panjang umur amin Allahumma. Nandur pari ning pinggir sawah warga Sumber Dadi muga-muga rezekine kathah amin Allahumma. Nandur pari ana yuyune warga Sumber Dadi ayu-ayune amin Allahumma. Mbok omong Mas 750 tok meneng ae. Kancane wis ndongakno kait sore lho. bakal napa Omong. lah omong wis omong dhewe yo genah ngono kok Lho maksudnya ki awak dhewe saka Blora Mas, wong loro paling tidak awakmu sahur-sahur manuk. lah kok awak dhewe landase ning ndi Ki piye le Cah? Maksude ki yo komplain sak ndase sak sikile. lah tangane Tangane yo melok. melok sapa Melok awake. lah awake melok sapa Awake yo melok gulune. lah gulune melok sapa Gulune yo katutan sirahe. lah sirahe Sirahe melok kupinge. lah kupinge Kuping takok terus ae kowe. Iki kok yo dagelan nom-noman nek nesu terus iki lho paling ora iki awakmu iki piye ngono lho Mas, kok Blora saka kene maringi apa ngono? ngisin-ngisini wong gondang-gandeng kok ngisin-ngisini wong aku Rembang Blora tekan kene iki ameh njaluk kok mbok kon maringi leres napa mboten Bu njaluk napa maringi kerungu kupingmu Dik Ya Allah Gusti. Ngene lho Mas, maksud iki bengi iki lho supaya panggunge istana iso murup iki piye? Pak Lurah teng mriki napa mboten Pak polisi njaluk bensin 2 liter nggo ngobong panggung iki gen murup Ya Allah, rene tak kandhane. Aku iki ndagel Blora iki wong kene angger awak dhewe ndagel ra padha mahasiswane angel ngene lho. ngenyek kancane ngenyek AQ SQ ra padha ya ngene iki. lulusanmu iki lho apa kok ngenyek kancane SMA Mas. lah SMA kok mbok banggakno wong Sumber Dadi Loh, lah lulusan SD Dik masalah. Ki kucluk apa piye? lho kok kocruk SMA karo SD dhuwur SMA, Dik. sing ngomong sapa SMA pirang tahun 3 tahun. lah SD 6 tahun. lah 6 karo 7 elok telu akendi 6 ya. lah iya Aku mbiyen sekolah SMA bareng lah. lah yo mbokmu ndek kera mbok balekno ning dalane kok di SMA bareng wong SD 6 tahun kok SMA 3 tahun Maksudnya ngene lho Mas, awakmu ape ndongakno warga Sumber Dadi piye ngono? ngisin-ngisini neh kowe iku mbok rembug jog sore ngono aku rene ndongakno awakku dhewe ra patek cetha mbok ndongakno semene mbane ndongakno awakku bojoku ngeslot terus ngono kok Tak kandhani. enggak mau buka wajib terus kok Ora. bojoku ngeslot terus lho Wis mari.
Masa sedina 5 juta. Mula tak kandhani, mula wong golek bojo sadurunge didelok dhisik. Wis tak delok casing apik, Lah jebule. jerone elek. Mbok pilih bojo pengen mbok ijono mbae iki lho. Iki. Lho umpama kan milih, Dek. Piye? Saumpama durung kenal bojoku karo simbahku tak pilih simbahku sing kok ngarep. Lho, piye bocah iki? Lumrahe golek bojo sing enom dijak buah pantes. Halah, enom kok ngarep ngene iki lho, sing ayu-ayu nom-nom marai kere kowe. Tanggapan 3 dina marai kere ra iso nyimpen. Kok iso marai kere sebabe apa, Mas? Genah karo simbahku kok ngarep iki lho, ndang sugih kowe. Kok iso? Sing nom-nom ngono kok, lagi mbok sawang rambute anggere esuk disetrika. Setrika piye rebonding arek. Iku sing- Rebonding kuwi Sing dicet, sing mbah kadang kala alise je ditambahi, idepe je ditambahi. Kowe tanggapan 3 dina entek mbok nggo saba salon, urung skincare angger sasi, Dik. gini ya. Tanggapan nom sesasi rantek. Lah kowe ndek bojo ngene iki kok mbahku ning ngarep, ndang sugih le. Ada iso. Tanggapan 3 dina umpama ning desamu ana tontonan kaya Istana Campur Sari. Campur sari lapangan ini iki. Duwe dhuwit ndang sugih iki rabi mbae. Kok iso? Mbok jak nonton Istana Campur Sari ana bakul ora usah kon tuku. Lah terus. Sangoni remason karo dhuwit pitik ketoke lesu kon ndang kerokan. Iki padake apa iki kok ya? Ndang sugih ngono. Sugih ya sugih tapi luar biasa. Warga ndi, Dik? Warga Sumber Dadi, Mas. Sumber Dadi wis parikan nerik-nerik. Heeh. Aku ganti tak parikan. Parian. Kowe parikanmu mang apa, Dik? Nandur pari. Nandur pari. Ora ana udan kok nandur pari ra mati parine. Lah nandur apa? Nandur jagung wis do panen wis bar. Iya ya jajal nandur jagung. Warga Sidodadi. Sumber Dadi. Lah iya Sumber Dadi. Iki kok Senengamu kowe nggugup-gugupi wong ae. Sumber Dadi. Sumber Dadi. Dolanan wedi dieker-eker pitik. tegese Wong Sumber Dadi njuk dhuwit. dermes. Dermes iki. Ndremes piye? Isine-isine. Lah parikan sing apik-apik mbok nggo kowe dhewe. Saka mbloro temeka kene kok trimo njaluk dhuwit wong iki kaya aku, Mas. Ambak aku Mas Kancil sadurunge aku sowan ning gone Sumber Dadi, aku wis tepangan karo masyarakat mriki wis CS. Kowe rasa mlebu wong teko mburi golek Kandhane pakiran kangelan nek karo paling ora wadhe wong Jawa nalikke paseduluran ngeraketaken, lha ya to. Heeh. Jare mongko mbiyen kae akeh dulure bakal akeh rezekine. sing ngomong sapa? aku Alah wong mbok omongno wong kene mlebu meneh. lho piye to? Akeh dulure nek dulure wayah do buwan ngono kudu ewah ngono ku ngene iki mumet ngelu. Lho wong tirukunan no, Mas. Kirukunan kowe balekno 1 juta 2 juta ra kemeng piye, Dik? Paling ora wadhe sadurunge rene iki wis tepangan karo sapa piyai mriki. Apa kowe ya wis tepang? Tepang ah. Ngerti tenan. Roh. Lurah kene sapa, Dik? Lho Dik ra roh kene. Sapa? Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa. Heeh. Pak Padiran leres. Lho, padake. Saestu, Mas. Kanca ngopi yo, Dik, Dik. Leres, Bu. Kita Kanca ngopi karo Pak Lurah mriki aku. kita ora kena jak seduluran. Pak Padiran leres. leres, Bu. Loh. Saestu. MC ka meh bodoni bener apa ora? Leres ora. Ra nyono ra ngira, Dik. Raimu kok cok bakal kok kenal lurah kene. Lah timbang kowe kok takir plontang lho. Berapi aku abi. Alah paling mbok apali lurah mergo sabone morak-marik. Ngapa? Upama kami tuwa, Roh. sapa? Kami tua mriki niku cewek. Wedok. Heeh. Bu kami tuwa. Bu kami tua namine Bu Umi leres napa mboten? Ngeyel lah itu. Bener. Awak dhewe kombloro wis kenal kabeh masyarakat kene Dik padake. Ra nyono ra ngira ora rugi aku neng goleki kowe, Dik. Padake. Lurah kami tua jeble kenal tekamu kecer lah ke jeble wis serawung karo wong kene layan teko telat seneng ngembong. Alah paling sing mbok kenali pamong-pamong tok, Dik. Lah sapa? Umpama aku takok liyane iki lho malah ra roh kowe. Sapa? Dukun bayi kene sapa le jenenge le? Meletek sirahmu iki lho kowe meletek ra ngarah roh. Takok piye? Dukun bayi kene sapa meletek Ra roh kene. Sapa? Mbah Saton ngono. Kenal. Bener, Bu. Mbah Saton. Saestu. Kowe nek pengen rondang moro ben didadahi kowe.
Cah iki balik ya, Cah. Iki Mbah Satun dukun bayi. Jebule kene dulurno tenan e. Jane ora. Lah nek gak gene, Lah aku ora wong tak catet ning tanganku iki apa gedene. were. Asa kowe sapal tenan jebule kok nggo catetan gengget. Sini-sini kancane apa kowe? Nyapa? Kenal dukun pijet turah ditulisine lem takok sapa kowe mang? Aku. Iya, Aku iki takoke kok lho mbok sing goreng-goreng ning kono. aja ngrembug bakul kopi. Kenapa? Lu mosok awak dhewe wong lanang jare ayu. Ora ngono, aku ngene ya. Yo, kula pesen kopi, bet kopi. Lah kowe tindarane ayu. Ayo piye nek ngeterno kopi apik? Piye? Mlaku nggawa gaya. Monggo Mas niki kopine, Mas. Diunjuk. Iku gak perkara gaya. Gaya lho, Mas. Ora gaya. Apa? Wetenge ana pire ngono. Pire piye iki kok ya. Ora dadi ngopo sukses selalu bundaku. Alhamdulillah luar Ah. biasa. Iki kajate nggih menika mengeti 17 Agustus yang ke-80. Pancen bener. Semoga buat warga Sumber Dadi mriki pinaringan seger waras panjang umur. Amin. Rezekine sedaya mboten lokak ning sangsaya kebak. Amin. Mboten rubuh ning sangsaya bakoh. Amin Allahumma. Amin. Paling ora aku lagi limat ngene, Mas. Kowe rasa gengget. Ana apa? Rasa gengget. Ana kare pamer. Pamer piye lho? Mosok ndelok istana tek ambek numpak becak. Endi? Wedhe kowe. Iki seneng Kok eksisnya. kok iso mblarak-blarak tekan ndi. Kok ya Lah kok numpak becak ambek silope nae. kowe iki ya. Sene dhuwur mikir kemeng kon deloke numpak becak. Iku ngono mertandake piyai rukun semangat. Dadi kok ya Semangat piye? Numpak becak. kowe iki ya padake. Namine sinten niku, Pak? Nggih menika iki mertandake piyai rukun ra kena paseduluran. Pancen bener. Paling ora awak dhewe nyanyi. Terus saiki iki kok ya. Paling ora awak dhewe matur suwun, awak dhewe ayo nyanyi. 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 Lagune sing apa, Dik? Lagune sapa? Selawatan no. Selawatan nggih yu nggih. Warga mriki mayoritas Islami sedanten padha nganggo jilbab utawa kudung. Kira ro sebabe padha nggo jilbab nggo kudung. Dalem boten krungu yu Kartini. Wanen. Nggo kudung kowe wanen. Alah ora perkara wan paling. Apa? Pergo duwe. Kok mergo duwe. Paling ora iki awak dhewe melu seneng kalian warga mriki, Mas. Seneng Sumber manggon ndi? Aku lagi mlaku kuwi sing nom-nom minyake moh kalah. Mulai saka ngarep omah kae. Sembrebel. Ambune apa, Dik? Ambune minyake ambune enak Cinai, Mas. Apa iki? Cinai iki minyak parfum sing rega larang didol ning gone supermarket utawa swalayan. Sing nom-nom. Sing nom-nom sing ibu saya sepuh. Sing STW setengah tuwa glinu-glinu. Iya, Minyake apa, Dik? minyake Gestiwon. Sing Iki ambune seger. ning Indomaret ana ning Alfa ana. Iya, sing tuwa-tuwa kaya mbah sing tuwa-tuwa iki mau kalah karo sing nom-nom. Minyake apa, Dik? Sembrebel ambune Rimason. Ke bola-bali wong. Wis mertandakno ndek Mangdang Sugih dolanan remason. Ayo selawatan, selawatan nggih yuk. Sholatu wa salamu wa. Aku nyanyi ke siap. Oke, Bro. Ayo kendang ya, Mas. Nah, aku nyanyi ke siap selawatan. Heeh. Yuk, sedaya nggih yuk nggih. Sholatu wa salamu Allah. Siap. Sulillah. Sholatu wa salamu Allah. Siap. Ala Yasin Habib. Siap. Siap terus ae. Aduh. Ini ya, Lara tenan kok. enggak tak imbas 10.000. 10.000 piye nggo nglasno lambe ratok kok. Mosok tuwemplekno kerawuk ngangguran. Maksudnya Lho ngene. sapi sing digugu apane le? Yo keloana. Nek menungso Omongane. niku mang kula siap napa mlayu, Bu? Rungu dhewe kupingmu. Duh, ngene lho, Mas. Aku tau ngene entek wedhus loro aja ngene. Maksudnya
Aku nyanyi, kowe nyaut. Kok angel men ah. Kandhane angger dagelan nom pekok ngene iki nglangan ndi mangkon siap saiki kon nyaut. Aku nyanyi, kowe nyaut. Oke. Selamatan. Ngono ndek nangis purian barang. Sholatu wa salamu wa ala toha rasulillah. Sholatu wa salam ala yasin. Cek mas, boten nonton linggis yuk. Main duduk apa? Ki goblokmu ra iram nih. Lha iku mak tak saut apa tak jotos, Bu? Krungu dhewe kowe. Piye lek cahku kok bingung ah. Maksudnya selawatan nyaute ora kok lambe ku mbok saut. Lah piye? Nyaute nggawa lambe. Nyaute nggo lambe. Aku rong kabeh nama Bu. Jaipongi ya Mas. Nyaute nggawa lambe. Iya. Wah angel menah iki kok yo nyaute nggo lambe. Nyaut enggo lambe. Iso. Sholatu wa salamu ala toha rasulillah. Sholatu jabang bayi salam Allah. Iki apa iki kaya? Aku kok guting aku. Guting piye? Nyaute nggawa lambe. Lah iya. Jabang bayi. Lagi iki aku dagelan bengi iki ternoda aku. Lah iku jare kon nggo lambe. Maksudnya sahur manuk ngono lho. Wis kadung gatel lho, Mas. Wis kadung gatel. Piye? Aku wis nguntal pel kabeh. Pulang nggo lambe gak ora. Ih. Iki kok yo gilani. Engko rasa bareng aku. Gatel lho, Mas. Kowe kok omah wis bareng aku kok gilani. Sing ngomong sapa mlayu dhewe-dhewe nek bareng. Biasane rak bareng ah. Wah, wis kadung gatel lho. Tak golekno. Ayo Yutri iki lho Yutri. Gah. Yo. Maksudnya ngene lho Mas. Piye to, Dik? Sahur manuk wong loro. Wong loro. Awak dhewe selamatan sahur manuk berdua. Oh, gak sida nggo lambe. Gak. Aku wis kadung nguntal pel kabeh lho, Dik. Gatel lho. Wah, jebul saiki ngene to, Bro, Pak. Kene. Jabang bayi. Kene, Dik. Lho layak bojom ngeslotan wong kowe kuculuk ngene. Oh, teko kono neh. Aku sedih urip. Ayo sahur manuk. Sahur manuk. Sholatu wa salamu Rasulillah. Sholatu wa salamu ala yasin habibillah. Ku geruk. Ora usah nyanyi Mas, rasah nyanyi. Timbang selawatan marik-marik Kandhani 20.000 tanggone nglasno lambeku engko esuk. Lah piye kekrek rene. Asine ra ndawir. Kayak iki iso selawatan ora ngisi-ngisini aku. Sing piye Mriki to, warga santri kiai ulama Sing piye to? muslimat kathah lho Mas. Piye to, Dik? Selawatan Ngono kuwi mang kandha kok iso ra ya aku ora pusing iki. Sholatu wa salamu ala Toha. rasuli. Sing iku. Iya. Ora gelem ngomong Dik, Mas. Iso. Sholatu wa salamu ala Toha. rasulillah. Sholatu wa Alhamdulillah. ala yasin. Bantra. Tapi ku dikek mik. Lambeku lara tenan ampet kok malah. Ketoke dagelan istana bengi ngajak gelo tenan. Banter. Ampet kok jeblak-blak kae. Ayo. Ketoke dagelan iki bengi iki peh paten-patenan, Bu. Peh budal dhewe-dhewe kok. Sesuk bareng iku. Sapa sing pegatan? Gawe kita satu hati kok.
dhisik kakek ngeslot marai tapak. Ora Mbah, ning dinggon mesti aku njibuku sepel Mas Subur. Ning diparakku ngetik ngetan kulon sing mesti sing tak jujuk awakmu ya. Tung lar sapa, Dik? Subur. Tung etan sapa, Dik? Mesti subur. Tung kulon sapa? Subur. Tangtung ning kedokan. Ora ngono aku ning dinggon njipuk subur sing kena tak bodoni iki tok. Asuwat rom dengan. Ayo selawatan. Heeh. Salatu salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah Ala yasin habibillah. Jeng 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 pinter iso Siti ae guyune Siti ae Saking senengku ngasek kentekan nabab. parian saiki tiba ning Purwokanthi Ning o i ning i. iya no Uning u uning u gening gening ge ayo Purwokanthi arep magrib dilae mati dilah mati sumatono. apik wong urip bakale mati Mula wong urip nyembah sing kuwasa. arep magrib dilae mati Dilah mati nyumat rilin. wong urip bakale mati Mula wong urip kudu sing eling. arep magrib dilae mati Dilah mati nyumat oncor. wong urip bakale mati Mula wong urip aja tumindak kotor. arep magrib dilae mati Dilah mati nyumat bediang. wong urip bakale mati Urip tumindak gereja. arep magrib dilae mati Magrib karep ora karep. wong urip bakale mati Mati karep ora karep. arep magrib dilae Magrib magrib. wih dagelan iki rambute kobong Kobong sentet. iki asli apa pasangan Asli. jajal ndelok iya asli asli ya jebule Kok kowe asli Pak karep magrib to. Kancane sing mikir parikan iki lho, Dek. gene Lha wong wis magrib disumeti bediang dah neoplekike kok jam magrib ae lho. berarti moh Lho aja magrib kok. ngaleh Mugrah. ya wis saiki Magrib ngaleh tok iku lho. pitik lurik wis ngendhok pira Pitik lurik ngendhok siji. bojomu purik barmu kapakno Bojoku purek njaluk pipi. pitik lurik ngendhok pira Pitik lurik ngendhok loro. bojomu purik barmu kapakno Bojoku purek njaluk radio. pitik lurik ngendhok pira Pitik lurik ngendhok telu. bojomu purik barmu kapakno Bojoku purek tak antem watu. pitik lurik ngendhok pira Pitik lurik ngendhok 50. bojomu purik barmu kapakno Bojoku purek bar tak sep. pitik lurik ngendhok pira Pitik lurik ngendhok stuke. bojomu purik barmu kapakno Bojoku purek tak antem juga. pitik lurik ngendhok pira bojomu purik barmu kapakno nangis wong lanang kok nangisan alah teh lo yuk nangis yuk nyoh yuk iki kok senengam nangis pitik lurik ngendhok pira Bu pitik wis ngendhok 50 ndah neo gambare pitik kok aja mbok takokno terus iki lho. iso ta ora Lha pokoke ya iso pitik ngendhok 50 ndara wis kuru wae. Aja mbok takokno. iso ora iso gene Apa kok ya iso? balik Salatullah salamullah ala toha rasulillah Salatullah salamullah ala
jare sing goblok pitik lurik ngendhok pira pitik lurik wis ra kelar ngendhok kenek apa ra kelar ngendhok kowe pancen goblok kandhene ra kelar ngendhok metu takok ae melaku ning mburi derek lho Dik becak tuku kopi alah kopi barang setrono jengset iku ya iki ya ora usah wong pitik wong kancane ngendhok arek pitik ra ngendhok lho pitik ora kelar ngendhok mbok wih dagelan nek purik raine nglumpuk mbok anggap kloso tuwa tapi kok nglumpuk iku iki ya tanjake jumbono karo kahanane ana sindene Istana Campur Sari heeh MC oke MC logate wong MC ki piye iso ta ora kudune jumbono karo kahanane lho melok Ki Bagong Iya. sing duwe setan demit sak Bojonegoro aja omong setane dhewean marahi wong kene Mas nek wong loro gak apa-apa omong setan iki dhewean marahi solah wong MC ki siji Heeh. menjiwai ya toh Heeh. menjiwai apa yang kita katakan paling tidak awak dhewe nek MC paling tidak karo murah senyum karo guyu karo guyu dajal Baik, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita